Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala ta'ala, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sadaqallahul azim. وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الحمد لله الحمد لله والشكر لله. Ing menapa kawula lan panjenengan pinaringan taufik hidayah dening Allah Subhanahu wa ta'ala sampun saged nglampahi ibadah poso wulan Ramadan. Mugi-mugi mawon lelampahan kula lan panjenengan wonten ing wulan Ramadan menika rupi ibadahipun, arupi zikiripun, arupi puasanipun, arupi maca Qur'anipun, sholawatipun, tasbihipun ketampi dening Allah Subhanahu wa ta'ala dadosaken pikantuk ridha wa husnul khatimah, pinaringan tuwa umur saged pinanggih malam Lailatul Qadar. Ing pundi ing malam Lailatul Qadar kala wau kula lan panjenengan saged madhep dhateng ngarsanipun Allah kelayan hasil dipun musafahai dening para malaikat ingkang dipimpin dening panjenenganipun malaikat Jibril alaihi salam, dadosaken husnul khatimah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Kita ayo nggih mboten diarteni macem-macem nggih. Kira-kira kepingin rabi malih napa mboten? Oh Allah, guong-guon. Nen? Lho olah napa? Nggih, anak niku mboten usah dijak rembug. Anak niku dilunggukno, dikongkon ndongakno. Ngeten, kadang-kadang niku wong niku salah. Nggih, barang wis ibuke mati, bapake niku gak oleh rabi maneh. Alasane anak niku napa? Saaken ibu, Pak. Lho saking cemburune. Niku salah niku. Mergo napa? Anak-anak niku padha rabi dhewe-dhewe misuke niku. Tugase anak niku ngabekti teng bojo. Nggih ta?
mboten ngladeni wong tuwa, mboten khidmahe teng bojo. Nang wong tuwa niku cuma mulyakno ngegungno, cuma sak wayah-wayah arang-arang iso ngebekti wong tuwa. Tapi mek anak niku ditunggoni wong tuwa, terus anak niku dikongkon ngebekti teng wong tuwa, nggih ta? Dadi sak omah kadang-kadang mboten betah niku. Ayo nggih napa mboten? Niku jenenge wong tuwa ngalem. Nggih, ayo nang rabi maneh. Nggih, ngeten gak oleh kok ana wong tuwa njaluk diladeni anak niku. Mboten enten critane aja ngriwuki anak wong tuwa. Nggih, ngeten wong tuwa sing bener. Nggih, ben nggih, ayo sing istiqomah maca paling boten Fatihah sepisan, maca qul huwallahu ahad ping 3 ditujokno nang wong tuwa loro, diniati syukur ngebekti nang wong tuwa. Nggih ta? Terus diniati maneh kanggo didik atine barokah nure wong tuwa, iso dadi wong ikhlas, sabar tabah atine ngadepi napa mawon. Ngeten lho. Nggih, ben nomor kalih sing dirindui kalu swarga niku napa? Wa hafizul lisan, uwong-uwong sing gelem jaga lisane. Gitu. Angel kula kali sampean niku arang iso njaga lisan niku arang. Oleh sampean niku mboten saged njaga lisan niku napa? Mergo kula kali sampean niku nggadah penganggep seakan-akan lisan niku mboten minangka amal, mboten minangka lelakon. Ala wong ngomong ngono wae terus singgung, lho paling ngono. Ayo nggih napa mboten? Makane dawuhipun para ulama sufiyah, man adda kalamahu min amali faqad qalla amal kalamu. Mek wong iku sadar senajan omongan iku termasuk lelakon sing besok bakal ditakokno karo Gusti Allah, tentu wong sing kaya ngene gak kakean ngomong. Gitu. Coba nek diangen-angen, sikil niku mboten gadah mata. Gitu. Sing dipijak niku napa? Sing dipijak niku napa? Barang kasar ya watu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang nggih enten macem-macem tembelek napa enten napa macem-macem. Tapi nek sampean pikir-pikir, sing akeh kesandunge niku sikil sampean napa lisan sampean? Sing akeh kesandung keplecuk niku lisane duduk sikile duduk. Nggih ta? Nek sampean nangen-nangen, sampean mung pirang suwene sampean mboten nidek tembelek. Nggih ta? Suwe. Tapi coba sampean nangen-nangen, kira-kira wau sampean sampai sakniki isuk wau sampai sore niki, sampean saged ngaku mek lisan kula kali sampean mboten keplecuk? Mboten saged. Gitu. Lho lisan niku kadang-kadang mboten dianggap lelakon. Gitu. Makane ibadah sing paling angel niku napa? Njaga lisan. Gitu. Ben Iwak meneng mawon mingkem, wis kadung lemes niku apa lambene. Nggih, Ben. Ben nggih, njaga lisan, pun. Sing nomor 3, swarga niku rindu kali sinten? Wa mut'imul ji'an. Swarga niku rindu karo uwong-uwong sing gelem nguwahi mangan uwong sing luwe. Kita napa malih niki wulan Ramadan, wulan poso, ojo lali nggih kanca-kanca niku napa senajan titik-titik sing welas napa nguwehi wong sing buka. Kita ojo eman-eman. Kula kali sampean niku mboten nggadah bondo napa-napa.
ilmu gak patek duwe, ibadah gak patek temen. Nggih napa mboten? Napa mawon sik mboten saged napa-napa. Alah, mosok sak cuwil wae gak iso ikhlas. Lha kari niku tok kula kali sampean niku niki sing diisyarahno dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ittaqun nar walau bi syikki tamratin. Ayo jogon awakmu aja sampai mlebu neraka. Liwat napa Kanjeng Nabi? Senajan kon cuma sedekah separone wiji kurma. Gitu. Ayo wong poso gak iso maca Quran aku rek. Rupane ana nggone masjid ika, ana langgar ika, ana wong darusan, masih gak patek legi-legi gawakno sak ceret. Yen piro ganjaran sampean kali kula? Nek purun ngeten. Nggih ta? Senajan gak duwe apa-apa diduwek-duwekno, senajan cuma telo pohong, aja ditilok telo pohonge, ikhlase. Saaken ya Allah, wulan Ramadan ya Allah, syahrul rahmah wal maghfirah wal barakah wal karamah ya Allah. Kula mboten saged maca Quran ya Allah, kula mboten saged estu ya Allah, pun saged kula ya Allah cuma maringi teh ya Allah, sampean paringi. Gitu. Napa susahe? Tapi nek teng mriki insyaallah nek arek pondok niku mboten anu nggih ta. Nek cara wong mboten ngerti nggih ta. Arek pondok niku nggih modele niku mboten kepingin mangan napa-napa. Nggih ta, wayahe beduk kabeh ngenteni sego sing arek-arek niku teng mriki. Modele temen-temen nggih ta, terus azan susan Allahu Akbar Allah sakjane kolak niku akeh teng mriku niku. Nggih ta, kula intip jek nakalen rapah. Nek nggih niki napa welase kanca-kanca kampung nggih ta, muga-muga ketrima dening Allah. Nggih muga-muga nggih ta. Pun arek-arek kolek-kolek iya beda. Iya. Oh, la lo iya ngak iki ae. Nggih, lah niku nggih ta. Kambih didik kambih. Tangki apa boleh mentepak darusen. Tangki napa malih nek sampean niku maringi napa? Mari sembayang bengi, gak melok sembayang bengi, urun cuma sak ceret hasil. Kita malah kadang-kadang sembayang gak patek iso. Kita gak khusyuk, gak ngene, kita halang. Pun nggih, wa mut'imul ji'an, ayo maringi uang sing keluwen. Pun nomor pinten? Nomor sekawan. Sinten uang-uang sing dirindui wong dening swarga niku napa? Was-shaimina fi syahri Ramadan. Uang-uang sing gelem poso ana ing wulan Ramadan. Pun niki kira-kira padha poso napa mboten niki? Poso umum napa poso khusus napa poso khususul khusus? Kula kali sampean sing kathah niki poso umum niku napa sih? Pokoke gak mangan, gak ngombe, gak numpaki bojo niku tok. Nggih napa mboten? Liyane sik durung poso, nggih tak motoe durung, nggih ta, lisane durung, kupinge durung, nggih ta, awake durung, sik padha doyan nglakoni maksi, cuma poso, mboten mangan, mboten ngombe, mboten numpaki bojo. Ayo nggih napa mboten? Cuma ngeker niku tok. Ben, ya napa niki? Mangke dalu traweh niki angsal pinten? Traweh ya napa traweh niku? Kira-kira Habib niku kecepeten napa mboten? Nen? Yang nawe kaget yang sepura.
Nggih, kecepatan sekedhik nggih. Ukurane cepet mboten cepet niku napa? Nen? Nen? Nafas padane playon mawon. Nggih ta, ngeten ukurane cepet mboten cepet niku napa? Oleh maca mboten kirang tumakni, ojo hitung-hitungan niku pun ditanggung Habib. Nggih, pokoke sampean Allah waladhdallin amin. Sampeyan niku mboten perlu entek sampai Fatihah niku Habib maca surat, nggih sampeyan niku maca Fatihah sing genah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mpun godak-godak pokoke sampurna wacanane. Sing disampurnakno niku rasae ing dalem jerone ati, mboten usah subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana rabbil a'la cedor. Ya ta, mboten ngeten, pun tenang-tenang mawon. Siji mawon pokoke genah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ngeten nggih ta, diarteni. Mbok iso ngarteni napa mboten? Kan? Ya napa mek ngarteni subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ha coba mek ngeten benjing mawon belajar sembayang traweh. Nggih ta, ojo grusa-grusu nggih. Nggih pun benjing mawon. Oh, jenenge buka niki, nggih ta. Oh, alah nggih. Pun nggih dadi benjing coba diatur sing genah ngeten lho. Nggih, aja melok patune Habib. Wong Habib pancen imam ngeten mau nggih kok mangan pelok. Nggih ta, ajenge mawon. Sampeyan pun katut-katut nggih ta. Sampeyan sing tumakninah nggih, sing tumakninah mungkin coba diatur. Nggih, ya napa sampeyan sembahyang traweh waktu maca Fatihah, maca wacan niku nglunggukno ati niku ya napa? Nggih, mungkin kula tuntun alon-alon nggih. Pun mugi-mugi pinaringan istiqomah, pinaringan tumakninah, mustajabah, maqbulah indallahi subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Latif, ya Karim, ya Rauf, ya Halim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Anta taqabbala ya Allah salatana wa siyamana wa tarawihana wa tilawatana wa adhkarana wa istighfarana wa tawbatana wa istighfarana وتضرعنا وتخشعنا وتضرعنا يا الله يا الله بأن تثبت أقدامنا يا الله بأن تثبت أقدامنا يا الله بأن تثبت أقدامنا يا الله على اتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباع طريقة سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وطائفة بالقاسم الجنيدي وسيدنا الشيخ محمد بهائد النقشبندي سلام رباني يا الله وسيدنا الشيخ محمد صلى الله عليه وسلم وأجعلنا يا الله من عبادك الصالحين من عبادك الصالحين من عبادك الصالحين المصلحين الفالحين المفلحين الشاكرين التوابين المتطهرين المستغفرين الخاشعين المقبولين يا سالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا يا الله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا يا الله بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار وأمدنا النظر الكريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.